Jenang kula. Jenang gula ki bedhekane apa Mas Gareng? Jenang gula. Jenang gula. Jenang gula niku kan nggih jenang ya jenang gula nggih legi ngoten niku to, Pak. Ora jenang gula ki glali ki mau. Oh, makaten wonten cara anune ngoten jenenge enten wangsalan. maknane. Niku wangsalan bedhekane glali. Oh, kula kiten wong jere bocah saiki lek jenenge jenang gula ki jenang nggih biasa ngoten niku gula niku nggih gula pasir, gula abang. Jebul glali. Monggo Bapak. Glali aja lali. Entek niki mboten. Mboten napa-napa Pak, sih. Ali niki. Nah, anyar niki. Suleh kula. Aja dianggep sepele. Ali-ali sulih kula aja dianggap sepele. Nggih. Karya dari Eyang Gesang. Betul. Ali-ali. Kula mboten melu amung ati tansah nggon deli yen dadi lara gelo sedih rinten dalu ketok-ketoken kewala nganti ati besok apa bakal bali yen bali bejo kula Langgam ali-ali. Nah, engko dindangdutke. Ono Mas Gareng. ngagemo ali-aliku pamriye ojo lali marang aku Eo nadyan kula mboten melu besuke elingono lelabenku lamun embane celapa emane amung tansah gawe cuwo elo iki embane kencana pamriye samanggiya raharja sinandhe-nandhe yen nganti ilang pripate jarene memang iru beda eyo yen nganti dinggo wong seje besuke wis mangsa godho caping gunung kudung sar rong pilihanku mripat biru pamriye mresulistya ingkang warni
kon ngisi atiku besuke Ayo. periksa Jaipongan dangdut. Ayo. Tukange jaipong sing dolan. Bumukilah. Yuk yuk. Sembah nuwun Bapak.